Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun nuwun. Ing kalodhangan menika kula pun Ibu Emi Sudarati, guru basa Jawi saking SMPN Setunggal Murna Bojonegoro, Jawa Timur. Ing kalodhangan menika badhe maca salah setunggaling cerkak ingkang dipun modat teng buku Inobel menika. Cerkak menika kanthi ira-irahan Kinanti dening Emi Sudarwati. Suket ijo ginelar kadya permadani. Pratondo yen siti ing sangisore durung kaambah polusi. Godhong-godhong uga pang-pang wit bugenvil, plamboyan lan kamboja Jepang tinandur ana sakiwa tengene margi. Padha srawean kabandul maruta. Esuk iku desa Karangcangkring sesawangane lagi mendung. Kaya adate, para among tani padha cekat-ceket budhal ing sawahe dhewe-dhewe. Kanggo sing ora duwe sawah, mburuh ing gone tanggane. Beda karo Darman kang lagi bingung amarga sisiane arep babasan. Sadelo sadelo Kiswati ngereng lan srambat krana kelawan. Nanging yen larane rada lerep banjur wetenge krasa luwe. Pak, aku luwe. Kondo sisiane sinambi lungguh ing amben. Priya kang wiwit mau samapta ing sandinge banjur ngadeg lan jumangkah saperlu njupukna sego lan gorengan tempe saka meja dahar. Kanthi tresno asih dheweke ndulang sisiane. Saka ruang tamu keprungu rame-rame. Darman ngadeg saka lungguhe saperlu nyetitekno sapa sing katemben rawuh. Langkae tekan ngarep kamar banjur kandhek. Monggo, Mbah. Barus mawon ten kamar ngajeng niki lho, yoga kula ingkang badhe babaran. Ature waripin marang Mbah Surateni dukun bayi kang wis misuwur saka desa Sumengko. Oh, inggih monggo, monggo Mbah. Darman ngaturi Mbah dukun supaya mlebu sentong lan nyedaki sisiane. Matur nuwun, Pak. Ature maneh marang marotuane kang wis karoyong-royo mapak rawuhe Mbah Surateni. Yo, wangsulane waripin cekak. Piah sisiane waripin iwet ing pawon. Nyepakake banyu panas kanggo ngekum lading lan ngedusi yen si jabang bayi wis lair. Wanita tuwa iku katemben wae saka pasar saperlu tuku upo rampe kanggo lairan lan brokoan. Praupane katon senang banget arep duwe putu sepisanan. Nanging ana kang isih ganjel ing atine. Kena ngopo jabang bayi kok lahir kemis pon. Kemis neptune 8 dene pon 7. Mula cacahe dadi 15, dhuwur banget. Anak mbarep kok wetone ngluwihi bapake pikire. Darman wae lahir ngapon neptune mung 11. Bocah iki pancen bakal dhuwur derajate
nanging bapake bisa kalah. Banyune wis umob bu, kandane waripen ngagetake. Pi anjeng girat. Tangane kebat nyaut gombalan cepet-cepet ngangkat banyu panas ing panci. Banyu mau banjur diaturno Mbah Dukun. Oek, oek, oek. Tangise banter banget. Nganti keplungu saka sanjabane omah. Tibake bayi wadon kang katemben lair. Darman ambekan laut, ambekan lambung. Banjur bokonge diserake ing amben sisi Kiswati. Priyo kan wiwit mau kanthi makantar-kantar menehi semangat marang sisiane, saiki katon lemes tur praupane pucet. Alhamdulillah, ucape lirih. Anakmu lair wadon, Ger. Ngendikane Mbah Surateni sinambi medhot pusere. Banjur ngelungno bayi abang saka gendongane. Senajan isih lemes, priya iku nampani anake kanthi alon-alon banjur ngucap adan lan ikoma ing kuping tengen lan kiwane. Sawise iku banjur bayi mau diaturno maneh marang Mbah Dukun saperlu artidusi. Bayi wadon kang ayu kuwi banjur dijenengake Kinanti. Sawetara uripe Darman lan Kiswati rasane wis sempurna. Laire bayi Kinanti disubyo-subyo. Warga desa Karang Cangkring uga wis padha krungu yen putrane Pak Carik wis lair. Adicara brokoan lan sapanunggalane uga wis kelakon. Sesuke siji mbok siji tangga teparone padha tilik bayi. Gawane tumpuk undung ing lemari kaca sing adek ing ruang tengah. Wiwit saka gula kopi nganti uba rampe umbah-umbah lan sandangan bayi uga ora kalah akeh. Dina wis wengi. Tangga teparone kang melu ngrewangi masak lan sapanunggalane wis padha bali ing omahe dhewe-dhewe. Pia bali ing pawon maneh. Dheweke lungguh tenger-tenger ing amben. Waripin banjur nyedaki. Ana apa to, Mak? Pitakone lirih. Wedi yen nganti krungu anak lan mantune. Pak, janjane ana kang isih ganjel ing pikiranku. Ature Pia ora kalah lirih. Ana apa to, Mak? Apa sing lagi kok pikir? Awak dhewe rak lagi sepisanan iki duwe putu to, Pak? Aku seneng, seneng banget. Nanging kenapa? Awakmu kok katone ora pati bunga? Ora ngono, Pak. Riko apa ora pirsa saiki dinane apa? Waripen mikir sedelo, banjur ambekan landung. Dheweke ketara mangerteni apa kang dikalepake sisiane. Priya tuwa iku banjur lungguh ing sisihe sisiane. Astane ngegem kenceng tangane wong wadon kang ana sisi. Wis to, Mak, kabeh iki wis ana kang ngatur. Awak dhewe iki rak mung bisa lakoni, ora bisa nolak garis sing Gusti Allah. Iya, Pak. Nanging piye yen bocah iki dipisahno saka wong tuane wae? Apa? Dipisahno? Awakmu aja grusa-grusu lho, Mak. Senajan awak dhewe iki wong tuane, nanging Darman lan Kiswati rak wis omah-omah. Ateges awak dhewe ora bisa nyampuri urusan iki. Lho, yen mengkone ana apa-apa, sapa sing arep nanggung? Wonten apa, Bu? Pitakoni Darman ngagetake.
Priyo iku ujug-ujug ngadeg ing ngarepe Waripin lan Piah Gregapan. Waripin lan Piah Gregapan. Ora ana apa-apa, Nak, wangsulane Waripin kanthi gugup. Kula sampun kepireng kok, Pak, lan kula sarujuk. Maksudmu? Waripin enggal jumeneng. Pripun menawi kinanti kula titipaken tiyang sepuh kula mawon? Pitakone lirih. Nanging apa Kiswati sarujuk? Waripin bali takon. Ya kudu setuju to, Pak. Selane Piah. Inggih, Pak, mangke kula cobi rembukan kali ibu niki nanti, mugi-mugi mawon saged nampi. Ya wis, perkara iki tak pasahno awakmu wae yo. Kabeh kuwi yo kanggo keselamatanmu sak keluarga. Yen nganti anak mbarepmu iki tetep ing kene, nyawamu bakal kaancam. Mangkono ujare Piah rada banter. Darman mung senduk tanpa kumecan. Wangsulane wusanane bayi kinanti dititipake marang wong tuane Darman kang manggon ing desa Trama. Adohe watara 2 kilo saka desa Karangcangkring. 10 taun sawise kedadean iku, waya esuk wetenge kinanti idep-idep loro. Dheweke muling-muling ing dhuwure amben kamare. Simbah putrine iwet ngisik-isik wetenge lan banjur dikompres nganggo banyu anget. Nanging bocah wadon umur 10 taun iku panggah ngrintih. Kringete dreweran, sajagung-jagung, awake anyep lan pikulitane kang putih dadi saya pucet. Mbah, sakit, Mbah, jerite banter banget. Simbahe saya bingung, nanging sing bisa dilakoni mung isik-isik putune kuwi. Mangkono sing bisa tak aturake sesuk-sesuk bisa diterusake maneh crita sak teruse ing buku Inobel iki. Nuwun-nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.